Kok teko kowe malah sing nesu maksudmu piye, Pak? Ya gara-gara kowe kuwi duitku dadi entek. Lah piye to ceritane? Lah aku kan ngumpul karo kanca-kanca to, Bu. Wong 4, 5 tekan aku. Lah nang kono mau do taruhan, ndi bojone sing paling ayu, kuwi kudu mbayari kancane 100. Lah bareng foto dibuka, ndelalah bojoku dhewe sing paling ayu. Lah terpaksa aku mbayari kancaku 100 to, Bu. Jan sial tenan dina iki aku. Lah kowe ora seneng to, Pak, nek aku ayu? Ya ora ngono, Bu, tapi duitku lho dadi entek. Entek piro le jane le? Ya, mbayari kancaku 100 ping 4 mau to, Bu. Entek 400. Kader 400 ah kok. Iki lho tak ijoli. 500 iki. Tenan iki, Bu. Ya, wes gak sana-sana suneh. Suwun ya, Bu. Ya.